Ndak pundi, Mbak Lisa, badhe tindak pundi. Ayo lewani duit karo Lisa ngadeg. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Ayo yo, dhewean apa ora wedi timbang nganggur bekul iya purun ngancani. Isin aku. Kelarasan mas alias kebetulan. Kebetulan Belanjane kadah rada kapetan. Yen purun mas enggal-enggal ngrencang. Dagang omah mangke kula opai. Ampun salah sangka nggih. Ngabunten iki wae kok dede apa itu namanya? Dede pakan bayi. piye. Dudusun iki mau. Iki mau Bukan tadi cuman BCI. Aja lali ya ngono kuwi. Pancen nek sekilas ketok saka nggon kamera iki kaya Kaya, disun. nah. Ning jane enek jarak. Ana jarak cara ketoprakan ki apus-apus gitu ya. Dadi ora disun tenanan. Ya, ngomong sing tak kirim wingi aja dihapus ya ngono. Iya. Nek ning panggung dhek tak sunune ra gelem, nek ning mburi wah ngengkel asline dhek. Wingi bar kirim-kirim WA kok Pak Cahyo itu. Nek selo sithik ngono kirim WA ning aku, jane aku risih tapi ya piye ya. Lah piye? Dadi nek pas nuju selo iki Pak Cahyo sering WA awakmu. Iya, kemarin kan rodo duka kan, rodo nesu, rodo duka. Nesu duka. Duka apa sih? Nesu itu loh. Iya, marah. Iya. Marah. Mergane aku salah songko. Songko, ora songko. Ya, kan gak ngerti kalau dalangnya Pak Cahyo kun tadi kan. Terus jarene lo, aku langsung gebelet ngising mergane kowe mikir aku dudu dalange gitu. Aja kok omongane ngono kuwi ora ngono. Tenan wingi dikirimno ning aku. Ya ampun to Pak ngapunten jenenge menungso ki kedunungan inolali salasa apes mati. Inolali salapes lan mati jeneng menungso ki kedunungan kuwi. Gandeng sering WA-an kalih jenengan. Ah. Mbok naik wonten kata-kata sing kanca-kanca utawa para pamirsa ora paham, nggih to, jenengan terjemahke niki wae. Paham boten niki sederek-sederek Dono Mulyo Tulung Rejo. Paham boten? Pangapunten nggih menawi wonten ketal-ketul atur. Ketul ora ketal-ketul. Ya, pokoknya pangapunten nggih niki sowan kula derek tepang nggih Ladiwano. Tepang. Nggih. Bener tepang bener, nepang gareng lho. Ayo. Letong wae ditepang. Derek Derek, tepang, ya. nggih Ladiwano mbok menawi dereng tepang kali kula. Kula Elisa Ursarus Alaso. Pacare Pak Cahyo kun tadi. Alah, sana sik gelem aku le emoh. Aku nggak mau. Aku lo maksudnya ya saiki rong payu rapopo. Neng kan ya aku ra kudu golek sing wis duwe bojo kan. Golek sing mosok ra ono lah wong kene wae. Berarti jenengan sing ngeyel, Pak. Ngopo? Lho iki duwe prinsip aku urung duwe bojo ora apa-apa ning ora bakalan golek sing wis duwe bojo ngene lho. Lah kok jenengan WA-an terus karo Dek Elisa Nyatane survei membuktikan nganti saiki dhek ora rabi-rabi. Sopo neh sing dinten ora panjenengan ingsun? Ayo. Jujur wae, aja omongane ning faktanya bagaimana. Lisa iki berarti awakmu nahan diri, awakmu ora rabi-rabi mergo ngenteni Pak Cahyo. Ya ora reti aku jeneng jodoh itu enggak ono sing ngerti. Nah, ya Tapi masa ya wong siji jodone loro, enggak mungkin jenenge jodoh siji sampai akhir hayat. Lho iso wae engko gentenan to ya kok. Masa gitu. Ayo Senin, Selasa, Rebo awakmu Kamis, Jumat, Setu bukesi. Lah Minggu. Nggo wong loro bareng-bareng. Ojo. Ora pijet. Nggih niki matur suwun sanget katur Pak Kepala Desa. Kepala desa. Ya. Kepala desa ora kepolo. Ya, lurah Nek pokoknya. polo kuwi beda. Apa?
Kepala desa. Ya. Ora kepolo. Kepala. Ah. Apa bahasa Jawanya sih? Kepolo. Lah bingung Pak Lurah ngono lho. Ya, udah ketemu kula Pak Lurah, Pak Nur sama Bu Win tadi sudah kepanggil sampun foto-foto. Kalian panitionipun sedoyo luar biasa anggenipun melaksanakan acara dalu menika katon kompak sanget, guyub rukun. Sanget, ya. Tadi aku wis ning kono to, aku metu nggon pawon. Oh, kowe wis metu nang kono. Aku ki mandap metu pawon. Oh, metumu nang pawon mau. Iya. Dadi pancen Aku survei kok ning kono tak dileki. Wala yo pancine gedene sakmene ra sumelang kok madangku piye aku ngono. Tak delok ning kono pancine gowe. nang pawon wonten panci Panci. gedhe, Dik Elisa ora sumelang nek Iya. keluwen. Mergo lagi Iya. nonton pancine wae wis gedhe. Betul. Tur yo nganggo kayu to disogok-sogokke maju ben genine ra mundur kuwi koyone. Kuwi jenenge disugokne. Disugokke ora disogok-sogok. Kayu yang buat membakar itu kan disogok-sogone ben genine ra mundur. Iya kan maju. Iya. Biar murup ya. Ah iya, aku suwi-suwi asam lambung dhewe ya, Reng. Loh, Bapak asam lambung? Asam lambung aku. Minum biomoringa. Kaya iso metu lho ning kene. Nggih, sowan kula menika kalih caos panglipur katur sederek ingkang sampun makembul. Ngeten Pak Cahyo. Pripun? Ngeten wong jenenge piyayi kathah. Nggih. Mbok menawa ana sing pirsa lan uga ana sing ora pirsa, ana sing wis paham karo ana sing kaget. Lares. Perlu dikenalke. Nggih. Ngendikane utawa dialeke Dik Elisa pancen beda karo Mbak Winong kalih Bu Kesi lan kanca-kanca. Nggih. Niki asline saka ngendi to, Nduk? Nggih, kula aslinipun bapakku seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Kok kaya tahu kenal alamatnya ya? Masa udah pernah ke sana? Toli-toli. Pade. Kuwi nggon hutan-hutan kae ya? Ya ora mesti. Yang kon banyu. Itu. Oh, bapak saka Toli. Ya, Toli. Dan ibu. itu ibu seko lambelu. Loh, aku ki takon kok malah mbok seneni to. Lah tadi apa pertanyaannya? Ibu, bapak Toli-toli, Iya. ibu saka? Lambelu. Loh, kok malah nglambek-nglambek to. Aku lo menjawab pertanyaan dengan tangkas dan cermat. Lambelu ki nek Jawa kene iki padha karo lambemu. Duh. Bukan cangkem. Cangkeme gareng. Benteng. Nek wis ngene iki ora entuk ngendika cangkem Iya, ra entuk iya, sing iya, halus. betulnya apa, Pak De? Aja cangkem. Apa dong? Cocot. Malah diurak-arik ora. Lambelu wilayah kok, Iki Mbak. wilayah. Iya. Ibu dari wilayah Lambelu, Iya. bapak dari wilayah kok. Toli-toli. Berarti itu di mana? Daerah Metune mana? iki. Daerah mana itu? Hah? Daerah? Daerah Sulawesi Tengah, Palu. Oh, Palu. Ya. Wah, elok Pak niki. Iya, Iso- lambelu di Palu. Ayo. Tegese bayi niki iso urip elok. Kok iso? Lah lahir di Palu urip. Oh, dek Endo pas kuwi ya. Ayo. Ya ora ngono konsepe. Tenan sing paling penak sa Indonesia lahir ning Papua. Apa kuwi? Lahir di Biak. Gak gitu loh, aku lahir Wilayah di- Papua. Ah. Omongane kaya ngono sih mari gregeten ning ngono. Bali meneh. Oke, menika kalian caos panglipur nggih. Ijin, Niki wau wonten pamundutan mbok menawi saged dipun aturaken. Ngapunten nggih, paham boten nggih kalau saya ngomong bahasa Jawa ya? Oh ya paham lah. Sing kono muni kaya wong pilek. Ngapunten nggih. Ya, Alun-alun, paham. alun-alun. Insyaallah warga masyarakat mriki kan masyarakat sing cerdas. Paham karo apa sing jenengan ngendikake cah. Ingkang baku kan kula ndongakaken kemawon derek mangayu bagyo anggenipun ngawontenaken bersih desa. Apa? Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang sampun nganakaken menika binaringan sehat panjang yuswa. Ngenekke apa? Hah? Ngenek. Bersih desa. Bersih desa. Ya.
Oh iya. Paham kan? Masyarakat. Iya, sing muni kono sing tratapan kula lho, Pak. Kenapa? Ki nek salah muno salah muni iki lho. Bersih desa. Iya. Nggih, dongane wis apik. Nggih, mugi-mugi diparingi rejeki ingkang lumintu. Amin. Pangajeng-ajeng panjenengan Pak, saged Pak. kasembadan sedoyo. Pangajeng-ajeng. Iya. Ora pangajeng-ajeng. Pangajeng ya, pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng nggih. Ya. Nah, wong nek ora ngerti lah kudu dibenerke to, Pak. Ayo. Oke. Nek Nggih. pangajeng-ajeng beda meneh. Apa? Pangajeng-ajeng. Aku nek malah kudu pilek kok, Pak. Oke, ngaturaken menapa wonten pamundutan? Podang kuning iki, Mbak. Oh, siap. Bisa ya? Bisa nggih? Saged Saged. lah. Wah, jan. Paling kerep do request sing nggon manuk-manuk. Lah iya ki podang kuning ki Iya manuk. kan, podang kuning. Tadi goro-goro apa mintanya? Gutut manggung. Gutut manggung. Dandani kok iki. Oh, ngerti dek nggih manuk-manuk ya, Neng. Apal ada beberapa manuk sing kamu apal. Nek coro manuk ada ini kan, podang kuning ada. Ah. Emprit. Terus kutut manggung tadi, Kutut. terus emprit ki apa? Emprit ora emprit. Emprit. Terus Ya itu. Ada manuk gagak. manuk gagak. Ya, guek gitu. Gue ke? Manuk guek tuh itu loh, burung hantu yang kepalanya bisa muter. Manuk guek ya. Iya. Ono lho, manuk ki nek dilombake larang regane. Ah, apa itu Pak De? Kuwi 20 yuta, 30 yuta, teko 50 yuta ki manuk murai batu. Kuwi ya saka nggonmu kono. Oh, manuk murai batu itu mahal. Sing dinombakne apane kuwi? Suarane, Pak. Oh. Suarane. Ana meneh manuk ki kungkum neng jero banyu 10 jam ora mati. Kok ampuh, Mas? Ya mati to jenenge manuk. Enggak, Kan sambekan no. Mana? Ora mati, Pak. 10 jam malah setengah dino barang enek ora tau mati, Pak. Apa larang manuk kuwi? Oh, manuke wong gagah wedi. Kuwi ora mati. Iya. Mau ngilang ayo. Ana meneh manuk anyang-anyangen iki ana. Apa? Manuk ancel bumi Anjal bumi itu sing neng sawah neng tengah galengan ki. Iya. Mlaku itik-itik crit dadi manuk anyang-anyangen iki lho. Manuk ancel bumi. Ning enek manuk sing sregep ngibadah. Manuk kok sregep ngibadah. Maneh. Manuk napa? Emprit kaji. Ayo. Tapi ya enek manuk sing sregep ngibadah ora mung pit kaji tok. Apa? Manuk gereja, Oh iya. Enek sing manuk sing paling ganteng dhewe. manukku. Malah didisiki jangkrik. Timbang ki kok dadi gegeran kok. Tak slametke pokoke. Podang kuning. Ayo. Nggih. Mbak Lisa, nggih sak bawane, Mbak. Ayo. Nggih. Nadyan wujud temong peksi Iki jenis manuk sing beda meneh, Pak De. Iya. Apa iki ngerti ta? Apa? Manuk sing alus manis neng semake. Alus, Manis, neng semake. neng semake. Ah, tau nggak? Alus ki mapane neng nggon pulu. Ya ta? Terus? Terus manis ki berarti rasa. Neng semake. Yang semake ki disawang iso nyenengke. Tuh, apa kira-kira manuke? Lho kuwi apa? Ra ngerti? Tit? Gak tahu? Manuk tit. Tahu gak? Titit ya titit. Gak tahu. Ya, enggak tahu. Manuk ke hutan wedang. Manuk hutan wedang. Ya, alus, manis, neng semake. Tadi tuku neng kon pece lele, pesen manuk goreng, ya kan? Ke hutan wedang, tadi manuk legi rasa deh. Ya. Ayo, tuku ning pecel lele. Pecel lele. Iya. Tanggoku ora sakutan wedange manuke wis legi kok.
Tapi kencing manis lho. Lah nggih. Lah malah duwe gawe ora ragat gula kok, Pak. Lah kok iso? Wan wingi duwe gawe mergo dhek kencing manis ora ragat gula ngecom teh tok mlangkring meja tur. Gula nireng nang. Golek isi podang jenar iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo Podang kuning ini juga doa yang terbaik untuk warga masyarakat di Tulungrejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga seluruh warga masyarakat Tulungrejo terbang tinggi ke zaman keemasan dan kemakmuran. Amin. Amin. Monggo Mbak Lisa tarik, yuk. Esuk awane ngomah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterangkanku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi
Bugesi ngancani Mbak Elisa mergo ana pamundhut pangkur Semarangan didum. Ayo mumpung ketemu. Nah, ngono lho. Aku deg-degan lah kalau kayak gini. Kerukunan iki penting. Kerukunan itu penting, oke. Rukun gawe santosa, cerah gawe bubrah. Bersatu kita teguh, Bercerai kita. bercerai runtuh bakale runtuh. Mangga Bu Kesi, mangga Bu Kesi. Silahkan, ya Bugesi sayangku. Ini Cek. Alah ora usah sayang-sayang, tuwek. Wis. Lara atiku. mboten Bapak Bugesi. Ibu, wis to. Lek dalange kuwi milih Elisa moh karo aku ya ora apa-apa. Aku ning kene dipek Moden kene ya ikhlas kok ora apa-apa. Cocok. Lek nggur Pak Moden wae sik gelem karo aku nggih to Bapak Ibu? Eman-eman. Rungokno. Eman-eman sampean kok nggur didongani ae ora. Loh, malah donga aku sing marai ati ayem. Timbangane duwe bojo ganteng, dalang kondang. Terus memanas ati nggih Pak Gareng nggih. Oke, malah rasa tentrem. Wis pilih Moden dongani tok malah dadi ayem. Nah, Esuk dongani, awan dongani, sore dongani, pendak dino donga wae. Iki lak tentrem ayem ya, Bu. nggih Pak Gareng. Nyuwun sewu Pak Gareng. Monggo. Jenengan lek enten wong wedok ayu ngoten niku tingkahe napa nggih kados dalange ngeten iki? Padha. Lah. Tos. Maksude padha ning iso njaga ati wong wedok. Nah. Jenenge napa Pak? Niki lak wis jiwa naluri wong lanang to Pak. Nonton wong ayu kuwi tetep seneng. Nah. Nggih, ning tetep kelingan wong omah. Ngendikane Pak Ustadz, jikalau kamu keluar rumah maka kamu melihat cewek cantik, maka kembalilah pulang dan tataplah wajah istrimu. Oh. Nah, Jadi keluarga bahagia. Kula nggih ngoten, Pak. Kula metu enek pinggir dalan enek wong wedok wayu timbang bojone kula. Nggih. Terus kula kelingan ngendikane Pak Ustadz, kula terus mantuk Mulai. nak nyawang bojo kula. Terus? Bener ngendikane Pak Ustadz. Piye? Ayu sing neng dalan, Pak. Oh, ora kena diugemi ora kena. Lu wong lanang jujur iki ngene iki. Berarti Tapi kan padha ae. tetep sing jenenge janji ikrar suci iki tetep digawa sampai mati. Nah, nek ora bojoku ora. Nah. Lho, mula kanggone wong liya iki nek ora bojone aja sok tawa-tawa. Nah. Loh, pancen ngeten lho Pak Gareng. Nun, Ngendikane Pak Dalang wau kan godha sing abot niku godha 3 perkara. siji, Harta, Loro. loro tahta, telu. ping 3 wanita. Lek wong lanang niku harta tahtai wis ora gumun, gampang golek duit pancen kewajibane wong lanang kuwi golek duit nggih nyukupi keluarga. Ning lek godane wong wedok ayu sing kaya Diajeng Elisa, aduh sapa wonge sing ra gulung komeng tenan. Ya ta? Ayo. Ya mergo duwe harta kok. Ayo. Ning ngene lho Pak Gareng. Sing piyayi malah piyayi sangat menghormati terhadap kakaknya ini malah Mbak Elisa. Bugesi ngomong tas Mbak Elisa diam 1000 bahasa. Tegese nadyan luwih enom pinter menghargai sing luwih sepuh. Lah ngono upamane bisa satu rumah apik banget ngono kuwi. Tegese ada yang mau ngalah. Sing mari wong omah bubrah mergo rene sing gelem ngalah. Nggih, salaman Mbak Elisa karo Bugesi. Iya. Sing rukun. Iya Cahayu. Wis ora apa-apa, Nduk. Nduk aku rela dimadu kok LL. Heeh, di madu aku tawone tak entuk. Saestu, Bu. Ngentuk awan. Ibu kok Dalam, kasih izin gitu apa gimana? Ya piye meneh, lek ngene lho Nduk Cahayu. Dadi ngeten Bu Kesi. Heeh, sik to. Nggih diitung sisan mawon. Heeh. Mumpung enten Pak Mudin garek ngijape Ayo, sisan ten mriki. Loh, Monggo apa Bu. jenenge? Yen apa jenenge kan lho Kanjeng Nabi kuwi nyuwun sewu ngapunten nggih. Garwanipun kathah. Beberapa enten pinten ngoten, tapi untuk mengangkat harkat derajat seorang wanita, nggih toh? Itu bagus. Nggih. Menawi seorang Cahya Kuntadi beristri 2 itu Mengangkat harkat derajat istri juga. Sebab nopo? Api-apike wong wedok iku sing iso memuliakan, sing iso ngajeni bojo, sing iso gawe tentrem nyenengke wong lanang. Nah, ngoten niku. Dadi yen wong lanang pengen rabi, iku kuncine syaratnya kudu loro. Yen pengen rabi loro. Siji, kudu kuat lahir batine, ping pindho kudu entuk ridho ikhlas saka mbok tuwa. Lah lek aku ikhlas kowe arep ngopo, Reng? Waduh, Kowe arep ngopo, Reng? tiwas kula ngenteni jenengan, Bu. Bu, tapi kan Piye, untuk piye? mendapatkan istri kedua, katakanlah kayak Arjuno, Iya, iya. dapat Sembodro, terus mau cari Sri Kandi. Kan itu memerlukan sebuah effort.
membutuhkan sebuah usaha. Iya. Lagi penak banget nona ibu merido terus aku langsung tadi dua Rainto. Aku mempunyai sebuah bebono. Nah, permintaannya Bononnya apa? Iya. Syaratnya apa? Bisa nggak kamu ngomong ayam tapi nggak mingkem? Ngomong ayam tapi nggak mingkem, coba. Muni ayam. Ayam tapi nggak mingkem. Iki Pak, sampean tresno tenan karo Elisa. Lah. Ibu wis meridoi. Gampang. Cuman Dek Elisa duwe bebono, duwe kepinginan penjaluan. Jenengan ngendika ayam tapi tidak boleh mingkem. Oke, siap gur ngono enteng Coba. banget. no. Tapi nek iso kelakon berarti lulus loh ya iki ya. Coba dulu. Disekseni warga masyarakat ana yang tulung rejo. Tok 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 tok. Coba dulu. Coba dulu. Bilang ayam tapi Ayam nggak tapi- mingkem. Bisa nggak? Ora sing anyelne gareng. Nyapa ta? Aku wis mangapket mau ku ngomong ae. Kene wis mengoyo aja omong ae. Lah kula ngenteni dirubung lalere saya, Pak. Ayam tapi ra mingkem. Iso no. Gimana? Ayo. Arang. Teh, aja ombo-ombo. Hah? Arang. Ulang lagi. Arang. Iya sayang. Wes, wes. PN kono. Ya wes, kelakon. Ternyata Ya wes, kono. jebakan kok ngene. Kene. Ya wes, timbangan engko gur delian, SMS, gur WhatsApp-an. Kene. Kene, ayo. Ampun, Bu. Ora apa-apa, Nduk. Cahayu, mbok tua ikhlas. Ya Allah, terok. Ampun, Bu. Nah, kene Cahayu, Elisa Orkaros Alaso. Wis. Iki aku ora enak lho wong wedok sak jagat. Sing iso ngiklasi bojone wayuh disekseni Pak Lurah warga masyarakat Dono Mulya. Ayo kene tak Sik, Bu saliman. Kowe apa ikhlas tenan? Ikhlas Sik ning tak yo. sawah gelungamu kemendeng metu keluke. Piye Elisa? Ampun ngaten Bu. Niki wau bebananipun istilahipun Pak Cahyo itu nggak bisa memenuhi. Susah ngomong ayam tapi nggak mingkem. Lah, ya terus Jadi piye? ini tidak lulus ujian. Tadi aku ra bakal jadi bojone Cahyo kun tadi. Tok. Gandeng Elisa ora gelem dadi bojoku ya wis, tutik sing tak pek saiki. Lah kok Kok kabeh ya di tuti ngono lho Mbak ya iso sapa. kabeh arti keneki. Ayo. Ya wis. Iki mau lho, apa jenenge Gimik. Pangkur Semarangan. Semarangan, Pak. Iki lek cah loro kuwi apik. Suarane siji ngebas, sijine dribble. Yo Ya. apik. Sone lak ya komplite ngono kuwi to, Kang. Komplete son enten basse enten triple. Iya, ngono kuwi. Wes Jan, gimmickmu jan berhasil tenan memancing netizen niku. Wah, tenan. Seakan-akan kaya gimmick awake dhewe kaya tenanan lho, El. Jan, ngasih yo edane nakal-nakalan tok iki. Akal-akalan tok iki. Ngapunten Bapak Ibu namung guyon. Ya saiki nembang Cahayu. Ya. Cek Bu. Sangka ibu rumiyin ben paring tulodo kanggone sing nom. Ya. Nah, ngono. Mbok Ya. sepuh terus mbok enom piye maya. Maklum lah lek mbok sepuh ki ambekane wis menggeh-menggeh. Digarap 5 menit wae wis njumplang wis. Kaya kendange jomplang ora. Ya wis pokoke kaya wong dahar nika lho, Bu. Piye? Sing penting dicepake engko wis ben ditutoli dhewe ngoten mawon. Padake pitik ngawut ae ora. Ya Bu Kesi sayang, ya. Mingkar mingkureng ang kara akarana karenan marati siwi Yo, Nduk Elisa. Ya, Nduk. Alon-alon, Dik. Nyebut asmane pangeran. Iya.
Tarik napas. Ya. Selamatkan anak kita. Kita rambutnya. Alhamdulillah wis lair lanang. Niku rekasane kaya wong areng lairke ngoten to Pak niku. Nggih napa Dik Gareng. Wah, mula jenengan terus bantu doa. Ayo tarik napas. Uwat, uwat. Uwat apa? Tungkake gathoke bokong, Nduk. Ya nek lho wis ketok rambuté. Niki gula napa Ibu? Jenengan Gula. bantunan mboke. Mbake kok mboke. Ya iya mbok wek, mbok wek. Oh iya. Mbok wek mbok enom bener. Ah iya. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Pancen lek mbok enom kuwi suarane sik kuat. Ngengkok dingkok-engkok diluk-luk ning endi ya pancen ya sik penak. Beda lek karek mbok tuwa ya angel dingkok-engkok. Lho ora, sampean buktekne sampean sing ngene iki. Aku enggak kuat aku. Kudu kuat no. Aku enggak kuat aku nyerah wae iki. Hah, kok menyerah? Enggak wis. Aku enggak mbok sayangi enggak apa-apa wis. Nah, wong ibu wis memberikan pelilah kok, Palilah. Izin ora. Izin kok. Kudune wis matur nuwun swarga ganjarane lho, Bu. Iso. Ha iya. Nggih. Ben sing enom wae, ya, Nduk. Sinupa sinukarata mreh kretarata pakartine ngelmu Mbak Elisa, yuk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Buktikan kekompakan kalian bareng penutup terakhir. Jiro lu. Agama Tepuk tangan para lenggah kagem mereka berdua. Wah, kompak tenan jos. Kompak, akur, serasi. Terasi. Bahagia. Bahagia mereka berdua, bahagianya Pak Cahyo Kuntadi. Terus awakmu? Nelongso. Gur kon nyekseni obat nyamuk. Ning iki tak duetke lagune Aja Dipleroki engko sing kakung sampeyan Pak Gareng. Oh, ngaten. Yo diaturake yo. Aja dipleroki dados yuk. Diridito yo. Mas
lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya idola kula selam melem-melem-melem-melemnya. Oke, ya monggo kena